narung rampya watang anggati ku melarang bai soraeku moro soraeku mulke ngaton ambata rukun nadya kuda budaya wonten Sri Kandi cilik ayo yo samya maju karo prajurit kuda budaya ayo kira sing ati-ati to alon-alon bae kula sing pratitis anggon kula lapan jejogetan akeh sajroning pakaryan ger rupa sarake madya kumuruh kumandang girang-girang Kekang-kang-kang Jemangkah Kagum mereka Osana Posiroko Yomang karyo angkangkang Yoming projo Urekan barojo Ayo sing hati-hati ger Mas Radakno Sri Kandi cilik ayo ku alon-alon wae lelampane roker sama Posiyoko Yomang karyo angkat karyo mikrojo yuk ayo ayo do sing hati-hati ger iki lho ayo kok sing hati-hati Parisanto budaya lho manuk ayo ndok ger Urto Sopri kang dikasih desa kelarasan karang yo iki manalon-alon wae siji-siji manuk ayo lomba kardi putumu jarang ya budaya ono Sri Kandi cilik sing hati-hati bekerja sama dengan Abi Mulya Abi Pro Audi kanca-kanca YouTuber matur nuwun hey ho hey ho hey ho hey ho hey ho saya
Jroning Ratagono angleti pranggamane kanggo sodoran penduli jejer tutuk ing ayuda ora rame ngebeki jroning malaga. Ayo duk, gebesi. Barisan tuh, barisan tuh. Wah. Jroning Ratagono angleti pranggamane kanggo sodoran pendule jejer tutuk ing ayuda ora rame ngebeki jroning malaga. Yung kira samyo maju-maju wonten sakjroning alun-alun kuda budaya. Wah. Hop. So. Hop. Oh. Ah. Kongkong tengara budaling wadya nanakir gumuro campur waraswarane betebuking lambe kuda lati pangkapo sora tambur gemperi suling lantara bareng yung lawuran kedelek koko. Oh ayo. Bos. Oh. Hop. Kita to barisan ning nek para sing cilik ya Pak. Wah. Oh. Yo.
Tuh Mbah Kardi kalian Kang Slamet. Goyang Siti Jos. Monggo ingkang badhe ngersake dedhaharan gedhok sesarengan kuda budaya. Mas Kirun, Mas Priyo rene lho. Sore-sore padang bulan, ayo kanca padha dolanan. Rene bebarengan rame-rame do jejogetan. Kae-kae rembulane yen ati sawan kok ngawe-awe kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore. Asale saka tela potong entuk iku tambane apa elek ketuk asale saka tela yen ora petuk atine rada gelo aja ngono. Kadang janji mas
ngono anggur anggur Mas Tio jus anggur ayo ya sira waspadakna padha sing ati-ati nggih para Sri Kandi cilik udha budaya kang sampun tumuju wonten sadurunge sasana kang ayahe sadurunge pawiwan kang agung wah wes ayo nduk walat dalang karo jebul kaya mangger-mangger Tole Wisnu Bangku Merjo matur nuwun rawuhipun yo yo ho ah ahe lo lo ho ah ahe ho ah ahe lo lo ho ah ahe ho ah ahe yo yo ho ah ahe ho ah ahe lo lo ho ah ahe ho ah ahe ayo lo udah budaya goyang kembali banaran kawan dulu agung siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namamu tolong agung mas tempat tinggalku Jalan Sudirman 38 boleh kau tahu kenalan namaku Susi Wijaya itu namaku masih bersama Gudo Budoyo kita bergoyang kembali bersama Turongko Cile Turongko Putri siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namamu tolong agung mas tempat tinggalku
Jalan Sudirman 38 boleh kau tahu kenalan namaku Kudo budaya iku namaku matur gunging panuwun. Lah iki ndungkap adicara ingkang angka kalih niki wau wonten Turangga Putri utawi Sri Kandi. Sri Kandi Putri ingkang sampun katuraken sesarengan kalian kudu budaya. Nggih, saderengipun katuran pinarak dumateng para penonton sedaya nggih khususipun ingkang mirsani panggahipun